Akhirnya Imam Syafi'i itu tadi ngalim, ngono tuh wong ngalim. Tua-tua Imam Syafi'i di fatwa yang kontroversial, masyhur. Wong Islam kuat tuku mercy, kok tuku keri tua itu haram. Merku zillah, itu ino. Merku al-Islam ya lu, ala yulah. Wong Islam itu gawe omah tingkat. Kok gawe omah reyot, sing kafir rezim tingkat haram. Merku al-Islam ya lu, ala yulah. Masyhur. Oke banyak wong madzhab Syafi'i kedunya nah itu cukup plus wae negara lembu. Niku yo ana ilmu niku. Mergo dekne di guru ping pindho wong sugih kabeh. Guru pertamane tok melarat, pas amati rene melarat guru. Barang ketemu Imam Malik yo gaya sugih ketemu sinten? Abu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani gitu. Terus Muhammad Asy-Syaibani ngendikane niki eling-eling. Ora nyinggung sing melarat, biasa mawon. Kula yo melarat, masa aku sugih kula melarat. Kula ora dipopo. Wong kalau kan keramat kula tetep rumat. Yo jeniro aku. Kulo masih ora investasi lah wong keramat guru si pengira. Sampeyan niru aku ya takok bela wong. Kulo ini terus Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ngendikane, kulo cek eling, kulo sanjen tak apal loh. Khairul mal mayusarru bihi sitik wa yakmadu bihil adu. Api-api e dhuwit utawa donya ku iso nyenengno kanca. Mangkelno musuh. Wa yakmadu bihil adu, musuh ku iso rasane. Saiki sampeyan tak bedhe. Wong kafir roh Mustafa sugih mbek melarat seneng di wis jawab seneng Mustafa melarat. Nggih, wong kafir roh Mustafa melarat mbek sugih seneng. Seneng melarat. Berarti nek Mustafa melarat seneng no wong kafir. Lur mana kenapa tersinggung biasa. Wong kafir roh Mustafa terpelajar mbek hawa lugu seneng di. Seneng hawa mergo kena dia kali. Berarti hawa itu haram mergo seneng no wong kafir. Wong kafir roh Mustafa ketua desa ambek warga biasa seneng di. Seneng warga biasa mergo gak di otoritas. Lah, ciri utama kebenaran iku yuk madu bil adu, musuh iku ora seneng. Iku sing disebut walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal musyrikun. Ciri utama wong bener wong kafir gak seneng. Nangis Imam Syafi'i. Waduh. Dulu aku melarat wong kafir seneng. Mikir gitu. Wis tuwa-tuwa kebablas di fatwa wong Islam wajib sugih iku dicritani niku. Iki lagi tak terangno kowe mergo suwi tak simpen mergo aku kuwatir ibu. Lah sekarang kalau semuanya sudah Islam, kompetisinya soleh dan fasik. Misalnya satu kampung beduan itu sudah muslim semua, kompetisinya soleh dan fasik. Lagi misalnya sing fasik duwe populasi 5.500. Sing soleh mung 1.500. Wah akhirnya yang perapatan do minum minuman, singapain di masjid muni amit, karena yang soleh minoritas, tapi nak diwalik, sing soleh mayoritas, sing fasik minoritas, akhirnya sing maksiat sembunyi. Faham ni kalau maksudnya? Lagi mulanya adinu aklon waladina limana, kalau aku mau ono akal, ono hitung hitungan. Mengenai orang Islam kudu menciptakan mayoritas. Jawi Nabi alaikum bil jamaah wa man sadda sadda finna. Kamu harus menjaga mayoritas. Ilzamu itu kamu harus jaga mayoritas. Mengenai kula niku cara kan milih organisasi paling seneng tapi kula iku NU B Muhammadiyah. Piye mayoritas. Kula anggere organisasi dereng besar kula ora iso seneng. Kula kok seneng sing musuhake. Ya kula kuwatir sing cilik-cilik sok ben aki ya mbok niku muga-muga ora sido aki. Mas pun isu yang bermain Mustafa, faham gitu. Jadi ini sambil ngaji begulau ngaji ilmu, sambil kok betapa Rasulullah itu orang yang luar nopo. Iya. Mana kabin itu tahu tak orang Islam. Bagaimana orang soleh. Tapi ojo terus kaki anak terlantar. Ia rasa itu soleh. Terlantar anak itu fase. Ada orang soleh. Anak pulau sekadar sukses. Tapi buat terlantar non terlantar anak itu apa? Fase. Mau anak itu, sing lanang nganggur. Muni tawakal, gak wali. Ya ora ono rezeki mlaku. Wali ngono diurusi pengeran. Gak wali, gak wong alim muni tawakal, macet ya tak jamin. Wali ngono. Cangkem elek apa-apa elek tetep barokah, cangkem elek kudu menjelasno kebenar. Enggak masih Nabi Ibrahim, Nabi Allah nak pas nerang kebenaran ya kadang cangkem elek. Uffil lakum, lha kowe malah janjuk. Janjuk kowe di bang aku dari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mencai berholo, terus kapake dikalungno ning ketuane berholo. Bareng isuwe ana gosip, sapa sing mencah berholo? Sapa menan agak Ibrahim? Ibrahim ditekakno. Tim apa Anda yang mencai berholo kecil-kecil ini? Gak, ya takokno ketuane, sing go kapak ketuane.
dari mereka. Utekem lo him, bro lo kon nako. Ya mesti ra iso omong. Maha ulaiyan dikun. Mereka tidak akan bisa ngomong, bro lo kon nako. Utekem lo betapa dihim, bro lo kon nako. Terus Nabi Ibrahim, ufil lakum. Ufil ini artinya jancuk. Mulane kula misal ana sana tega jangan nota aku. Ufil lakum bali mata aku tunam itu. Kowe luwe jancuk, bro lo kok mbok sembah. Kowe Ibrahim wis jancuk, mung Ibrahim bro lo kok nakoki. Bangun edan tapi he mbok bro lo kok nopo? Ibrahim, kowe luwe edan, bro lo kok mbok sembah. Menang yo maksud temu iku to. Maksudnya ya pengen edan tok. Tapi bulete ra karuan oleh debat itu bulet. Wah ada kiai senang ane misal. Guru ni Imam Syafi'i ini Muslim Khalid bin Zanjir. Kau orang itu. Imam Syafi'i salamnya rasa dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah dijawab. Nak niat ngaji ngaji. Salam salam. Ya orang lama model. Ini adat itu nampak ni kulo nu senang. Kayak guru mana? Kayak kulo nuruti adat sampean. Ya itu kau salaman. Salaman tangan itu. Arah itu ngaji. Baga-bagaan nyucuk kiai ini tok. Mulai kula rapati seneng nang ngaji-ngaji ae. Salaman tu lak walik ngaji-ngaji malah bar-bar. Kula duwe sanad guru sing ngoten iki yo duwe. Kaya aja ana tak aku ora makome wis kok roh ngono ae ora usah anut. Mau tapi akhir yo kok ono model ngono. Kita ngaji. Sampai Mas Yur Imam Shafi'i ngantikan, kuen ada guru sabar wangkote, maksudnya Muslim Azanji, sombongnya pun. Baru Imam Shafi'i itu pro melarat, semua orang dia melarat, mereka bebas hisap. Orang bebas hisap, dia ngaji Imam Malik, suhe raka raja ini Imam Malik ini. Permadani ini Imam Malik itu nak dicai sikil, sikilnya kelep. Jadi kalau orang Arab Arab, sangking, empuknya apa permadani. Gue sikil, mas. Orang tiga itu. Gak tahu dia Mustafa. Terus Imam Malik itu disurati oleh Les bin Sa'ad. Les bin Sa'ad itu ulama Mesir, alim-alim Mesir jenis Les bin Sa'ad. Nanti biar aku jenis ulama jenis Les disurati. Imam Malik jenengan ini wong alim, ahli hadis. Urip pun kok mewah yang ini. Imam Malik nak ngaji itu ngambil kursi, kerajaan. Teng masjid, kursine dhuwur, dene dhuwur. Santrine ning isor kabeh, mletene pol jeneng Imam Malik pol sesuai mletene. Ya lumayan kulo jajar bi Mustofa ana nang ngaji. Imam Malik boten purun, nang dhuwur nang ngaji. Jobae niku prengtreane jobae ana sing gawakno santrine. Tapi boten kok Kiai Jati merokoke boten jobae. Saking mewah Imam Malik. Mas Safi pertama janggal. Wong kok mletene ngono, mau bar di guru kureng mlete saiki di guru kedonyane ya jare. Disurati mek Les bin Sa'ad. Jawab Imam Malik napa? Les bin Sa'ad disurati meneh. Kowe iku lek maca Qur'an iku kurang akeh. Ning Qur'an ana ayat kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq. Kul ya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yaumal sopo sing iso ngaramno barang sing dirisikane Allah ning aku. Lho soal lo oleh ditinggal lo oleh tapi tetep ra haram. Tetep ora napa? Wes akhire Imam Syafi'i insaf nang ngono sugih kok oleh. Bareng Imam Malik ilmune dianggap entek, dicecep Imam Syafi'i nyen Imam Syafi'i wong cerdas nanti angkures bae. Mung babae Imam Syafi'i padha mbek babae Kanjeng Nabi. Diken mondok ta Muhammad bin Hasan. Luwe parah meneh. Suwan Muhammad Hasan assalamualaikum pas mecahi mas lantaan orang mas mau koyok mas Mustofa gelangnya anak ele bapak ele orang parah bapak-bapak saya ini kok nak gelang anak bapak ele tiga cadangan tu bareng mulai rade duit lewo ngekek ya anak kok bapak ele Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani pas mecahi mas lantaan ya serah terima aje mas dituduhi, mereka ija utah nomor dari Imam Syafi'i, ya iku suka gini ya misalnya telung kilo, ya semua lagi dituduhi, terus dipindah di mana peti dituduhi meneh, dipindah di peti ya saya kira ada yang suka nganti suka jenis Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani Imam Syafi'i ngawang Allah dia zaman itu jadi junior, masih nganti sekitar 16 tahun, 17 tahun barang takok mahal dia sih, niki nopo sih, wong alim kok seneng dunia. Terus Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani terkenal ahli usul fikih, karena dia satu-satunya murid Abu Hanifah yang masih hidup zaman itu.
Imam Syafi'i kan lahir pas kabudute Abu Sinten Hanifah. Dia ingin belajar mazhab napa? Hanafi. Satu-satunya lewat muridnya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jawabe Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani iki. Kowe nek ora seneng iki tak pek, mergo aku iku wong saleh. Ya ben dene kuasa wong fasik. Ampun. Lah iku pakar usul fikih. Kowe nek ora seneng kiai sugih wong saleh, ya ben bener aku ben sing sugih. Ampun. Kowe nek ora seneng wong Islam sing kedonya njabat kiai kok dadi bupati. Anak iki dadi bupati, ya ben dadi bupati ben bandar narkoba wong ora salat. Mesti ampun. Lah iya anggere bandingane ngono mesti kowe seneng ae wong saleh tu. Timbang sing nguasai dunia nyo wong fasik. Senajan to kowe ora oleh gedhe wong saleh sing melarat. Kowe kuwi langganan biasa de paham. Barang-barang sing langganan ora oleh kok gedingi, paham. Tapi kowe yo di pemikiran pembanding pira-pira sing sugih wong saleh ora wong napa? Akhire Imam Syafi'i mulai nopo oh ngoten. Sugih wong saleh iku berarti darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Lan niki kula fatwa ngaji teng mriki tempo timti kula fatwa. Nak sampean kuat tuku tanah pinggir ratan sing potensi dinggo maksiat iku wajib tuku kanggo sing sugih. Perkarane dengan dituku wong saleh berarti ora bakal dinggo maksiat. Nggih, misalnya ana tanah pinggir ratan, ada gosip atau itu mau dipakai gereja atau dinggo maksiat. Wong Islam sugih kuat tuku, sekali dituku kan selesai. Iso dinggo maksiat kan kalau milik mereka, kalau milik kita. Lah tuku ngene iki wajib, mergo berarti nolak kemaksiat. Bujo seneng di warisan, anak putu seneng di warisan, agama seneng mergo ora dinggo maksiat. Iki darul mafasid muqaddamun ala jalbil maksiat. Jadi sugih yo ana ilmune, melarat tambah akeh mau seneng ae, kowe seneng ae kok ora sing ngringakno kitab macam-macam lah kok tak warai carane. Kan kowe luwe iso ana carane melarat. Tapi kayak benro. Akhirnya Imam Syafi'i itu tadi ngalim, ngono tuh wong ngalim. Tua-tua Imam Syafi'i di fatwa yang kontroversial, masyhur. Wong Islam kuat tuku mercy, kok tuku keri tua itu haram. Merku zillah, itu ino. Merku al Islam ya lu wala yula. Wong Islam tuh gawe omah tingkat, kok gawe omah reyot sing kafir rezim di tingkat haram. Merku al Islam ya lu wala yula. Masyhur. Oke banyak wong madzhab Syafi'i kedunya lha itu kebablas wong negara lha iku. Jadi ngene yo ono ilmu niku. Mergo dekne di guru pimpindo wong sugih kabeh. Guru pertamane tok melarat, pas amatir dekne melarat guru. Barang ketemu Imam Malik yo gaya sugih ketemu sinten? Abu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani gitu. Terus Muhammad Asy-Syaibani ngendikane iki eling-eling. Orang nyinggung sing melarat biasa mawon. Kula yo melarat, masa aku sugih kula melarat. Kula ora dipopo. Wong kalau kurang keramat kula tetep rumat. Ya jeniro aku. Kulo masih ora investasi lah wong keramat guru si pengira. Sampeyan niru aku ya takok bela wong. Kulo ini terus Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ngendikan kulo aja eling. Kulo tanya tak apal loh. Khairul mal mayusarru bihi sitik wa yakmadu bihil adu. Api-api e dhuwit utawa donya ku iso nyenengno kanca. Mangkelno musuh. Wa yakmadu bihil adu. Musuh ku iso raseni. Saiki sampeyan tak bedhe. Wong kafir roh Mustafa sugih mbek melarat seneng di wis jawab seneng Mustafa melarat. Nggih, wong kafir roh Mustafa melarat mbek sugih seneng. Seneng melarat. Berarti nek Mustafa melarat seneng wong kafir. Lur ngono rasa tersinggung biasa. Wong kafir roh Mustafa terpelajar mbek hawa lugu seneng di. Seneng hawa mergo kena dia kali. Berarti hawa itu haram mergo seneng no. Wong kafir. Wong kafir roh Mustafa ketua desa ambek warga biasa seneng di. Seneng warga biasa mergo gak di otoritas. Lah, ciri utama kebenaran iku yuk madu bil adu, musuh iku ora seneng. Iku sing disebut walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal musyrikun. Ciri utama wong bener wong kafir gak seneng. Nangis Imam Syafi'i. Waduh. Dulu aku melarat wong kafir seneng. Mikir itu. Wis tuwa-tuwa kebablas di fatwa wong Islam wajib sugih iku dicritani niku. Iki lagi tak terangno kowe mergo suwi tak simpen mergo aku kuwatir ibu. Mau kowe ben royal mune wae ora usah ora usah maksa sugih malah korupsi malah repot. Mau tak warai iki nek sugih yo nek ilmune nek melarat kowe iso paham ya dadi niki mun tengah-tengah ya. Nek sugih royal mune nek melarat iso pinter wis ora usah juara.
Mergo ciri utama kebenaran walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Wong kafir juga seneng. Lah saiki misale ning Wonokromo utawa ning Pleret, wong Islam sugih, tanah pinggiratan wae kaji-kaji. Kemungkinan ana nikah itu kecil, piye wae awal ana nikah sing duwe wong fasik. Nggih mboten? Firman jawab wae. Lho kok saiki gedhe wong Islam sugih alasane opo? Lho soal ngisap akeh lho mlarat satu tak bisa akeh. Lain mulanya ngaji, pentingnya ngaji. Penak kan? Lha kula ora usah melok suka, kula wong alim, berarti mulang. Sing biasa suka-suka suka wae tetep. Ujek kurang suka sing suka-suka, ujek amatir kata orang kula ujek kurang. Sing melarat ya oke kesuwen lah. Wae leren lah suka, kula wis wae lah. Tak pikir malaikat di bagian marat wis wae leren lah, kentenan. Malaikat kan saya ini sisifan, dari no gemir, no gemir. Tapi malaikat marat itu betah-betah. Maksudnya aku gak gelap sisip. Wah, ya repot. Jadi itu mulai, supaya belum apa? Disih. Makanya sholat paling apik itu subuh dari kanji Nabi. Mereka pasif. Jadi sholat subuh paling apik mereka malaikat bengi cek roh. Kurang di rolling. Malaikat bagian ini wis teko. Jadi loro-loro ini roh. Paham? Tapi malaikat marah itu disih kurang mati gelap. Untuk badal. Ya repot. Malaikat juga gampang disih. Kan ada yang suka terus bangkrut. Ada ini cara pulau kan walian. Yang suka itu benawet. Jadi malaikatnya rontok mau disip. Wah, ya repot. Aku dikompromi di Fatihah lah. Dan kertanya itu. Kurang dikenti. Lagi baru kayak ngaji. Jadi, masyur Dawe Muhammad bin Hasan Asyibani. Khairul mal maisar rubi sitik wa ibmatu biladu. Api-api edulnya itu yang bisa nyeneng no konco. Lha sampean saiki tak bedheki. Kulo niku dhewe kisah nyata. Niki ora usah tak disebut jenenge, tapi ini kisah nyata. Ada orang sowan saya, Gus, saya ini ikut Cina. Gara-gara ikut Cina, Gus kulo niku nggih biasa Gus goreng celeng. Pancen mamanya Cina niku napa babi. Cak putri sowan. Dia nak akad ning terana anak gereja. Padahal adiknya dia itu mondok. Nangis dhek sowan. Jadi kulo tadi wis kedungo kumpul jalan keluar. Nah, mungkin kesalahan dia satu kalau boleh disalahkan, karena dia miskin. Kalau miskinnya dia sudah takdir, salahnya adalah tidak ada orang kaya Islam yang bisa dieloi. Coba kalau orang Islam yang suka kena dieloi, kan dia tidak perlu melok nopo. Sama seperti gitu. Saya misalnya kerja di pabrik. Non-muslim, tidak ada waktu sholat. Tapi kerja di pabrik, Mustafa ada di pabrik. Kalau di pabrik babi, ya bangkrut. Kalau di pabrik iso dari ra nganti rong wulan sebangkrut kok iso ya Allah ya Allah untung musolane ra bangkrut pisan ra bangkrut pisan ya ora kiai ra pengusaha kan la wong kudu mikir ngono kok aja geman sing wong larat piye senengane kanjeng Nabi tapi sing larat yo mikir izzatil Islam wal muslim lane ngendikane Nabi umatku iku barokah selagi ne sing sugih bela sing larat ndongakno sing sugih. Kau sing suge piye wae bikin hegemoni tadi. Paham ya? Enggak, baru kaya sampean suge di pabrik sing kerja wong kafir kan tenang. Dhuhur, wong kula di kanca suge niku suge tenang. Di karyawan sing Kristen loro, sing non muslim loro. Tak takoki. Mudhe niku Islame rada garis keras. Tak takoki. Nambe kula hormat mergo ngakoni kula ngalih dadi hormat. Saya meskipun gaya Islamnya beda dengan bapak saya hormat. Ya kira kok ngati ra hormat kualat to. Jebule opo? Dia ini dunia ini akan. Saya ini di sini Pak Bah, semuanya itu wajib sholat. Kalau semuanya muslim, tidak ada yang jaga. Perkajari, jadi manfaat. Jadi ngelebok non muslim lurus dari konjogo wae. Jadi harta saya itu banyak Pak Bah. Saya wajibkan karyawan sholat. Kalau sholat semua tidak ada yang jaga. Sing non muslim pada aku. Tapi saya senang Pak Bah, baik ya. Baiknya gimana? Kerjaku ya Pak Jogo pas sholat. Lewong bengkok. Terus uang kudu mikir. Jadi sunnatullah, ciri utama agama sesuai fitrahe manusia. Fitrahe manusia mau dipimpin, mau diperbudak. Lu Islam lah karpe wa al-Islam ya lu wa la yu'la. Jadi kira usah nyun sewu sing kepengin sugih nggih sugih mawon. Nggih sing kepengin melarat ora usah kepengin mumun kejadian paham nggih lha nggih wis biasa mawon. Tapi nggih sugih sing melarat dosa gedhe melarat. Tapi sing melarat ngerti lho ngakno sing sugih. Piye-piye baru kayak wong sugih, wong kuat, termasuk pejabat. Lho kula niku syukur sampean kira gak saya itu
biasa syukur kok Presiden Indonesia Pak Karno Pak sampai sekarang syukur dengan Jokowi pun saya syukur piye-piye wong Islam meskipun dalam banyak hal kalau raja tapi ya raja tapi dari segi muslimnya saya senang piye-piye kita di Indonesia tidak pernah dipresidenin non apa ayo mulai kudu ro ilmu ngono iku ciri utama kebenaran wong kafir utawa wong fasik ku gak seneng kula bali malih di antara ciri kebenaran wong kafir utawa wong fasik ku mboten nemu padahal nak Mustafa sugih wong kafir gak seneng wong Mustafa terpelajar wong kafir gak seneng iku berarti sing bener cuma masalahnya kan sugih ora iso dipaksa kan bicarane maksa sumur samene kan ya angel tapi kan kowe ra iso darani marati ku apik meskipun yo ora elek benroh maksudnya cara hukum melarat Imam Syafi'i sadar. Selama ini pikirannya dia belo-belo kemelaratan itu salah setelah ketemu ulama-ulama kaliber Muhammad bin Hasan Asy-Syibani suka tenan. Lah wong digelang gede darani suka itu dituduhi. Dene dadi dene nak nutuhi yo ning rumah tamu. Dene jarak panjang-panjang ulama mlete. Yo jarak dene ora ning kamar boten. Sak tanggane ro kabeh lah dene suka. Senengane nutuhi Mas. Buku tak ganti mbok masih kuwi dituduhi. Kalau khawatirnya nang men mati ku habis dituduhi betina. Jebule gak gonta ganti. Cara kula murid tak takokno, Mbah nimun genti napa panci sing piye. Tak ora gonta ganti kan. Sampai ngono. Lah nek yang terakhir sampean kudu mikir. Piye-piye Rasulullah diarani nabi barokai sakwise fatah. Kanjeng Nabi nu marat yo suwi. Tapi ning akhir hayate Nabi difutuh. Nggih iku iso nalukno Mekah napa Medina. Barokah Nabi berkuasa secara politik iso duwe aturan Mekah Medina bebas non muslim. Saiki bayangno misale Nabi jadi kaum yang terpinggirkan, apa iso gawe aturan Mekah Medina bebas non muslim? Iso-iso malah aturane Mekah Medina bebas dari orang muslim. Nah, saiki kita sadar gak, nang ngono nguasai politik wajib ta ora? Wajib. Bukti ini Rasulullah menguasai Mekah Medina untuk diaturan oleh orang-orang apa? Muslim. Ini kudurang. Ini ulama kok yang ngomong. Sama tidak usah nuntut ulama. Tidak ngomong kejina nyalak nebupati tidak usah nuntut. Tapi ulama kudu ngomong. Ngomong seperti ini. Paham gitu. Terus. Sama tidak usah tersinggung. Biar sama. Ini urusan ngaji. Nobatnya sampeyan yang berpikir kolok. Benroh. Kulo gimana arah tu masam sampai suka kulo mungkin dua sampai banyak kulo nak kata sampai, mungkin kebutuhannya agak sampai ya. Kita kulo bagi pengiran noah, kita mau buat ke, bagi rumah kulo dengan macam-macam. Kulo es, wah kulo noah.